Alhamdulillah, sehat ta? Astunipun sehat. Sowan rene jam pira panjenengan mau? Ah, kula wiwit mbako sik diler ning kene aku wis teko. Iya. Dadi ngene Mbak Eka, iki mau kanca-kanca peniti gamelan kuwi arep gelar gamelan iki ngenteni mbakone dikukut sik. Nggih. Nggih, mergo nek ora ngono wong peniti-peniti iki ya ama mbako. Nggih. Nggih niki sowan wonten Sendang Dawung. Sendang Dawung. Sampeyan suarane wis ping pira, Cahayu? Ah, alhamdulillah pangestunipun panjenengan. Ping pira? Sowan mriki sampun kaping Pira? nggih setunggal mriko nderek panjenengan. Lagi pisan kok le ngitung atek memet. Nderek tepang Gladiwano, ya Mbak. Awake dhewe iki doh kana doh kene saka Solo. Ya wis wajibe ndongake Kyai Sendang Dawung diparingi rejeki sing lumintu. Amin. Ya ta, rejeki sing berkah. Amin. Sebabe apa? Merga nadyanto adoh awake dhewe ya melu ngrasake rejekine piyai kene. Leres Biung. Yo saiki diwiwiti bawa nggih. Aku tak nyuwun tulung sing miwiti saka Mbak Dita Intawati. Ya, ya Mbak Dita kaya ngapa? Anu saking prawinesis nano ngeling ana wong urip ning donya bebasan mung ayo bebasan mung mampir ngombe Cuci tutuke nonano ya Ageng limang wektu menika tak kirimke Mbak Eka kagem sinten kagem Pak Kades nah Pak Marbono sarjana pendidikan kowe wis ngerti dong Pak Kades iki sing endi Pak Kades ingkang daleme wau damel transit nggih Bu ayo wis ngerti dong piyaine sing endi piyaine nggih mosok kula mosok tak nggo transit ora ngerti to oh ngerti mboten lho piye ta kowe iki kudu tansah norane bon lampahi iku cagak agama pakartikang pakartikang no iya Kang nggih ngedohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin norano yuk bejo donya monggo buka celuk kepiling monggo Mbak Eka monggo ayo engko nglerek tekan Mbak Dita monggo tak derekke yen wancine tansah elinge wis wancine padha tindakake kadang wis kumandani wayahe sampeyan netapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama
Monggo kur sedaya. Yo. Yen wajine tansah dielingke. Wes wajine padha nindakake. Kadang wis sumandang kaya sasaya. Nanging wajib kawuhe pangeran. Ora dadi jagae agama. Suara Putri Putri Terima kasih matur nuwun sampun diaturke Mbak Eka niki wau pepeling dipun pundhut saking Sam Printing Kaliwungu. Menika katur dhateng dulur-dulur tani muga-muga mbakone larang. Amin. Ha piye? Nek mbakone larang iso nggo wayangan ya, Kak. Leres, Yung. Nggih, no. Rezekine keluarga ageng mriki pundi Bandung. Sendang dawuh. Sendang dawuh mugi-mugi tansah Nyapa tekan Bandung. lumintu. Amin, amin, Lancar amin, amin. rezekine paringono kesehatan. Nggih, Ya amin. Rabbal alamin. Iki nawala akeh banget Mbak Eka tak urutke mbaka siji nggih. Nggih. Iki ana sing ngersake lelagon rujak jeruk mawi bawa. Mriki Mas Dedi, Mbak. Bawa rujak jeruk. Heeh. Ibu-ibu sing lenggah ning kono ben pirsa Mbak Eka. Nggih, Lho, Pak. sing nenggani kuwi lho, wah iki lho lenggah lesehan ngono iki penak Nggih. banget ya Mbak Eka. Nggih. Yo Mas Dedi, diaturke. Monggo. Bedhok nrandang ngentang-ngentang. Yo, kaya ngapa suarane? Monggo, ayo. Bedhok nrandang ngentang ngentang mbokne tole takkan dani Pak Niojo nyala nyala ngregoni hahan Iki ana sing ngersake eling-eling Banyumasan, Mbak Eka. nggih biyo Engko diaturke, engko Dita karo Suci siap ya wis tak elingke mulai saiki. Wis ngono. Yo. apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jeruk Oh. Nek Bu Pahmi karo Mas Dedi tak sawangi Piye, yo Nduk? patut. Momone aku karo Mas Dedi jane ya apik memperbaiki keturunan. bumbune kuwi apa Bareng brengose dicukur malah ayu ya. Ha, Dedi ya. Anu Lambang
Monggo, yo. Jeruk bali dasare warna Makasih Mas Dedi. Nggih. Yo. Yo. Monggo kur. Monggo ayo, deplok rujak. Alhamdulillah wis katur menika rujak jeruk. Nggih. Mbacutke nawala, Nduk Kang. Nggih, Byung. Menika wonten ingkang ngersakaken lagon manis. Oh, manis. Nggih, heeh. Aku tak nyuwun tulung karo adikku wedok Gentari ya Gen ngene nggih. Pak Gentari, iki ana sing ngersake manis. Nggih. Tak duetke ya, Mbak. Kalih sinten? Karo Pak Rinto nggih, karo Pak Rinto. Nggih. Yo, manis diaturke. Monggo, ayo. Paling manis Tenanan lho, Pak. ora manis yen kowe seneng lamis yen mesem kumpuli madu kaya rontake jantungku.
kowe pasar Turimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge goda iris-iris aku dek kulane Jawa kowe cah manis kasare prasaja memang lidah mas lidah bertulang pandai bersilat katae walanda Manis dek kowe pancen manis tambah manis tambah manis kon kowe ora lamis yen mesem meseme kumpuli madu kaya kaya rambate satuku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng mandang dong sing alit mas namine empol ngalor ngidul sampeyan jalan Bapati aduh dek dironte-ronte senengan mati aku lagi kowe pasar Turimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge goda iris-iris aku dek bulan Oh. Yo. kowe cah manis kasare prasaja memang lidah mas lidah bertulang pandai bersilat iku watahe wong lanang Oh mas Penyanyi ku sregep tenan iki. Ya, nggih. Ayo, saiki sing nembang gitari sing ngendang iki. Ayo, Mbak Ika. Ayo apa? Digarap tayub sik. Ayo, jajal. Ayo. Ya, Nduk. Yo, gitari. Sriwaning mesti tumben labun tresna mring sabaya bati lawan Raden Wiratmaya kang wis prasaja aranjeng ganti
sanduke. Sandira prapanena labut nagari Mek dikendangi senggaki dhewe ya getari iki. Sudah